Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula hormati, kita lajengaken kala wingi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam lan warwasiro anal Qur'ana setune Qur'an wal bahru yaiku segoro al muhitu kang liputi apa bahru. Jadi Qur'an itu ibaratnya segoro, lautan ilmu. Ilmu apa saja wonten pokok iso menggali. Pokok sakit menggali makna dari Al-Quran, wis sembarang ilmu sampun dipun muat wonten ing mriku. Mulakno diarani segoro. Wa minhu lan saking Quran tustakhraju dentokake apa jawahirul ulumi, pira-pira ilmu kang kaya dene inten. Dadi ilmu niku kan mulya. Lha ibarate barang sing paling mulyane kan inten. Mulakno ilmu sing diambil saka Quran niku ibarate kaya dene inten. Itu bisa dikeluarkan dari Al-Qur'an bagi wong sing gelem menggali. Wa nafa'isul fuhumi lan pira-pira edine pira-pira kepahaman. Lek wis iso paham memahami Al-Qur'an niki mengke badhe memahami lintune gampil. Lo ada nafa'isul fuhum. Wa man tasapa wonge ku futihatin buka lahu kedue man apa tariqul fahmi dalane memahami Quran. Kok waman tesopo wangi kufutiha den buka lahu kedue man apa tariqul fahmi dalane mahami fihi dalam Quran minal mu'minina saking pira-pira wong mukmin dama mongko langgeng apa fatkuhu kabuka iman wa tamalan sempurna apa nuruhu nure iman wa tasa'alan jembar apa ilmuhu ilmu iman. Kok wong mesti kaya dipun buka atine iso memahami Al-Qur'an. Ngaten iki, iso memahami Al-Qur'an. Iki kabukae ati niku saged terus. Dadi ini memahami apa saja gampil. Ana wong lek pun hafal Al-Qur'an, paham Al-Qur'an, memahami liyane gampil. Enten sekolahan sing teng mriku diwajibke ngapalne Qur'an. Barang ngoten niku nggih niku sing dipadosi niki. Kalau sampun dibuka gara-gara Quran lintune gampil. Dan bab Quran adalah sumber ilmu. Wa soro lan dadi sapa man iku layamulu ora bosen apa qiraatuhu maca Quran lailan ing dalam wektu bengi wa naharon wala naharon lan ora bosen ing dalam wektu raina. Lek wis duwe kepahaman iso memahami, iso mengambil makna yang ada di Quran. Iki maca Quran dienek walai, bahkan dadi kelangenane. Ngoten, nyapa sebabe? Sebabe li annahu krana sutine man iku kot wujida. Teman-teman, den temu li annahu krana sutine kelakuan iku kot wujida, teman-teman den temu fihi ing dalam Quran apa maksuduhu barang kang den sejoman. Wa dzafara lan merkoleh sapa man minhu saking Quran bimat lupihi kelawan barang kang den suprema. Tujuan-tujuane dhek iki ada ternyata di Al-Qur'an. Sing digoleki dhek iki ternyata ya ada dalam Al-Qur'an. Sehingga maca Quran ndak waleh. Enek-enek kepahaman yang luar biasa iki. Enek-enek kepahaman sing luar biasa. Bahkan kejadian-kejadian yang ada di bumi ini semua ternyata sudah disinggung dalam Al-Qur'an. Umpamane ngoten.
Lah iki semakin tertarik, semakin tertarik, semakin seneng, semakin tambah ilmu. Aja meneh maca Quran iki. Aja meneh maca Quran, maca kitab-kitabe ulama sing kuno ngeten iki, baik iku kitab fikih maupun tauhid. Maca 2 kali, maca 3 kali, maca 4 kali. Tiap maca sak katame ngene iki, iku mesti punya kepahaman yang beda dari kitab tersebut. Apalagi Quran, ngene apalagi Quran. Karena bahasane kan bahasa sastra. Bahasa sastra iki kan tergantung sing maknani, ngene tergantung sing maknani lan tergantung apa ya hobine sing maknani yo. Hobine sing maknani nanti akan ada makna sing muncul sawise diwaca dengan ilmu sastranya. Dengan ilmu sastranya ada ilmu sing muncul. Lalu ndak nek walai lek pancen wis dibuka atine bisa memahami apa sing di muat ning Al-Qur'an. Karena apa? Ini ku tujuane dhek ternyata ada. Sing digoleki dhek ternyata ada. Mula ndak walai. Wa hadi utawi ikilah kabeh iki piye? Ya lek maca Quran merasa di hadapan Allah, merasa iki wasiate Allah, iki perintahe Gusti Allah. Terus atine kusuk lek pas perintah dhek yo berusaha akan menjalankan, lek pas larangan dhek goleki kekurangane dhek dan seterusnya diingini kok. Iku sifatul muridi, sifate wong kang ngarepake ridane Allah. As-sadiqi kang temen sapa murid. Ngoten kuwi gaman maca Quran sing dipahami ngoten-ngoten niku. Qala ndika sapa As-Syekh Abu Madian. Syekh Abu Madian radhiyallahu anhu. La yakunu ora ana sapa al-muridu. Wong kang ngarepake dalan akhirat. Iku muridan aran wong kang ngarepake hatta yajida sehingga nemu sapa murid fil Qur'ani ing dalem Qur'an. Nemu ma ing barang iku lama ing saben-saben barang yuridu kang ngarepake sapa murid ing ma. Dadi para salik ya salik lek cara anu suluk ngono kan jane suluk itu melewati maknane nempuh jalan salike orang yang nempuh jalan ning jalan sing menuju ridho Allah. Mulane lek wong sing melok torekot yang ngarani suluk jadi orang suluk, suluk ini lapat salaka maknanya ngelewati nempuh ini tapi yang ngarani orang suluk oleh suluk ya darang murti ini kok suluk ini suluk yang dimasuk di meriki ya kuwi bahasa Arab ini maknanya nempuh dalan sing menuju ridho Allah ngelakoni nopo niku resep-resep sing ditulis ning Al-Qur'an sing diwarahne gurune mulo le ngarani suluk. Lah wong sing suluk ngono ki jenenge murid. Muridun maknane wong sing ngarepne, wong sing duwe kehendak, kehendak nempuh jalan menuju ridho Allah, menempuh jalan menuju bahagia ning akhirat. Lah si murid wong sing nempuh jalan menuju ridho Allah iki urung iso diarani murid beneran lek maca Quran urung nemu apa yang dikehendaki. Ngoten iki apa yang dikehendaki. Lek iso nemu kuwi baru kuwi iso murid tenanan. Wong sing lewat jalan nuju ridho Allah sing tenanan. Sehingga seneng piyambake, seneng lek maca Quran, seneng lek ibadah. Karena apa? Ternyata yuk itulah tujuan kami, itulah yang saya cari. Iso muni ngono atine. Ngoten. Yo lek awake dhewe rung iso muni ngono yo aja nyalahne dalane lho ya. Nyalahno awake dhewe sebab awake dhewe iki lek ngliwati dalan. Dalan menuju ridho Allah iki sik urung seberapa. Ngono pisan ora dibarengi ati ikhlas, sik terpaksa ngene, sik terpaksa terus sik ragu pisan jane bener apa salah tong sing tak liwati. Aku ngibadah sak mono wene kok ndak sugih-sugih. Lho, ngibadah ki ora nggih golek sugih.
dunyo maksudnya ngoten ndak golek suke dunyo mulane kan ngoten. Mula niki dawe Abu Madyan wong sing menempuh dalane Allah dalan menuju rito Allah iki ateges sing dijenengne murid iki urung diarani murid beneran sejati ngene ya. Lek urung nemu dalam Al-Qur'an iki nalika maca Qur'an urung nemoni apa yang dikehendaki. Ngaten. Pun wa alaika lan netepono sira bil muhafadzati kelawan ngrekso. Ngrekso ngalaki ra'ati suwari ing atase maca pira-pira surat. Wal ayati lan pira-pira ayat. Alati ayat waroda kang tumeka apa al-khatsu gegerei fi sunnati dalam sunah rasul gegerei ngala ngalaiha ing atase muhafadzah fi ba'dil auqati ing dalam setengahe pira-pira wektu. Dadi sebaiknya kita ini selalu menjaga bacaan-bacaan Quran, maca surat-surat utawa maca ayat-ayat sing neng kono karo Kanjeng Nabi dianjurkan. Dianjurne lek malam Jumat maca surat iki. Wektune tertentu malam Jumat niku, pamane bengi utawa awan maca surat Kahfi. Terus bengi maca surat Waqiah, surat Muluk. Terutama ibu-ibu niku sing sae maca surat Muluk. Mulku tabarokal mulku piane kan nggih. Surat Muluk menak eling arane. Terutama ingkang hamil. Boleh pengin gadah putra sing soleh diwacane surat Muluk sing maca awake dhewe ben bengi maca. Dan niki mengke kok sampai jenengan pun biasa nih maca surat Muluk niku. Terus jenengan pejah, niki pejah dipun paringi mati syahid. Ngoten lho. Mula apa kuwi anjuran-anjuran sing kaya ngoten sing didhawuhne Kanjeng Nabi niki monggo kita jaga lek gadhah kesempatan niku dipun waos. Ngoten. Niki wa min dalika lan niku setengah saking al-muhafadzah ini menjaga bacaan yang harus dijaga antakro'a yen to maca sapa sira kula lailatin ing dalem saben-saben bengi maca alif lam mim sajdah ing surat alif lam mim sajdah wa tabarakal mulku lan ing surat tabarakal mulku surat Muluk nika lho nggih paling mek karo tengah lembar niku wal wa suratul waqiati wa suratal waqiati lan surat Waqiah niku dipaca ya paling mboten Waqiah tok ben bengi diwaca rezekine jen penak ngene iki. Wong penake kok brukan oleh duit akeh nggih, ora kudu ngoten. Wong bahagia ngeten lho, wong iki duwe rezeki sing penak iki ora kok kudu akeh. Titik oleh wis nerima lan materi, ngoten. Wonge panggah sehat, mangan seneng, semangat, iki termasuk rezeki. Mula niki kan ngajek nih maca surat Waqiah tiap malam. Wa amanar rasulu lan ayat amanar rasulu ila akhiri surati to kemaring akhiri surat niku diwaca. Ini terus mboten hafal kula. Wa suratat dukhon lan surat dukhon lailatal isnaini ing dalem malam Senin wal Jumati lan malam Jumat maca surat dukhon. Lek wonten kesempatan ya, niku dipun waos. Sae niku karena anjurane Kanjeng Nabi. Dan terus wa surat al-kahfi lan maca ing surat kahfi yaumal jumati ing dalem malam dina jumat wa lailataha lan wengine dina jumat yakni malam jumat. Mula kita lek jumatan ndang mangkat dhisik jam 10 budal terus maca surat kahfi karo ngenteni imame mari ta niki. Niku sing wis ekonomine mapan niku terutama. Niku sing pun ekonomine mapan wis ndak nyambet bayar ado-ado. Nah, ku kesempatan sing kados ngoten niku dipun ginakaken maca surat Kahfi dina Jumat. Ndak iso kok pusing ayo malam Jumat. Ngoten. Yo lek gak ngono wis melok Yasinan berarti maca surat Yasin misal.
pun sae. Ngaten. In wa in amkanaka lan lamun kongang ing sira apa antakra yen to maca sapa sira surat al-munjiat ing surat munjiat asabi kang 7 maca surat 7 kae sing biasane nggih tingkepan barengan lan iku diwaca kula lailatin ing dalem saben-saben wengi fadzalika mongko te mengkono-mengkono qiraah iku minal fadhaili saking pira-pira kautaman al-ghazi mati kang agung apa fadhail sokul tiap wengi iki iso maca surat 7 surat munjiat sing akeh 7 niku niku malah istimewa malih wa ming dalika lan iku setengah saking mengkono-mengkono mukafadhah antakra'a tau yen to maca sapa sira ida asbahtan deleng semangsane manjing esuk sapa sira manjing esuk bar subuhan ngene nggih. Wa ida am saitana ing dalem nalikane wis manjing sore sapa sira yakni wis bar maghrib napa bar ngasar maca awa ila hadidi ing kawitane surat hadid hadid kan enten kok kawitane mak waca kula mboten hafal wa khawatimal hasri lan pungkasane surat hasr diwaca wal ikhlas lan surat ikhlas wal muawwidhataini lan surat muawwidhaten sing iki sing apal falak binas ning muawwidhaten iki muawwidhaten iki diwaca salasan-salasan kelawan ping telu niku tiap esuk tiap sore jan ibadah terus iki pokoke wa kadzalika kaya mengkono-mengkono mukhafadhah yani njogo lek iso nek wektu takra'u maca sapa sira al ikhlas ing surat ikhlas wal muawwidhataini lan surat muawwidhatan ngindan naumi nalikane turu ma'a ayatal kursi ma'a ayatil kursi sertane ayat kursi wa qul ya ayyuhal kafirun lan surat qul ya ayyuhal kafirun iki sing penting malih niki kita lek mapan turu maca qul huwallah qul a'udzu birabbil falaq qul a'udzu birabbin nas tambah ayat kursi wah setan ndak wani nyedhek tenan iki ngoten di mapan turu diwaca niku tiap mapan turu. Jadi surat ikhlas muawwidhaten ayat kursi ditambah qul ya ayyuhal kafirun diwaca tiap mapan turu. Lek iso kuwi sing diunekne ten akhir kuwi. Bar maca kuwi ndak muni apa-apa langsung turu. Mati ngaten iki. Lek sampai turu ngantos jenengan pejah, pejahe pejah sing husnul khotimah. Dan sing digoleki ngono kuwi marang maca-maca ngoten iki. Ana wajingal lan dadekno sira ing surat niki wau, surat ikhlas muawwidhaten ayat kursi qul ya ayyuhal kafirun dadekno akhirama ing akhire barang takulu kang ngucap sapa sira sing kok onekne sing keri dhewe ya maca niku maca qul huwallah qul a'udzu birabbil falaq qul a'udzu birabbin nas ayat kursi terus ditambah qul ya ayyuhal kafirun bar kuwi ndak oleh omong terus turu ngaten terus turu nah golek turu sampai tangi sehat malih sampean turune barokah dalam turu wis oleh ganjaran terus ketoke turu tapi oleh ganjaran molakno enek dawuh naumul alim khairun min ibadatil jahil ngoten niku nggih. Wong mendoing ibadah kadang-kadang salah, enggak menurut karo aturan ilmune. Akhirnya ibadah enggak sah. Tapi lek wong pinter, wong alim turu ya nek japane enek bacaan-bacaan sing kaya ngono kuwi ketarane turu tapi ibadah. Perno maca niku wau. Dan mang cobi mungkin, mang cobi. Maca surat ikhlas, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, ayat kursi. Kul ya ayyuhal kafirun terus tilem. Ten. Pun keri dhewe muni kuwi ben ndak oleh omong apa-apa terus turu. Lah lek karo bojone piye, Pak? Yo panggawa omong ae lek arene ngene ngene. Yo diomong yo saiki maca. Maca bareng. Kok gek turu ndak oleh takok, ndak oleh omong. Bar takokne. Terus esok piye, Mas? Acarane nang ndi? Wah, nek iki kumeng lek ngono. Mesti omong wis maca bareng bar macane macane pokoke kalimat sing keri dhewe kudu bacaan kuwi aja kata-kata sing liya ngoten. Pun wallahu taqdi Allah iku yaqulu ngendika sapa Allah al-haqqa ing hak wa wa ta Allah iku yahdi kang nuduhake sapa Allah as-sabila ing dalan kang bener.
Mun. Faslun utawi iki ku ana fasal suwiji. Wayam baghi lan sayukjo. Apa ayakuna yen to ana iku laka keduwe sira. Apa wirdun wiritan min qiraatil ilmi saking maca ilmu. An-nafi'i kang manfaati apa ngilmu. Lek iso dalam satu hari, satu malam ki enek wiritane maca ilmu. Maca ilmu ya termasuk aturane lek salat piye, lek poso piye, lek wong omah-omah ki sing apik piye kuwi ilmune diwaca. Nggih wiritan. Kuwi ya ngibadah ngono ki wisan. Ngaten ya. Lah, ilmu sing manfaat ki apa? Kita kudu roh ilmu sing manfaat ki apa? Wa wa tawi ilmu an-nafi, ngilmu sing manfaat iku aladi ilmu yazidu kang nambahi apa aladi fi ma'rifatika ing dalem ma'rifatira bidzatillahi kelawan dzati Allah wa sifatihi lan sifati Allah wa afnalihi lan biro-biro penggawene Allah wa alaihi lan biro-biro kenikmatane Allah. Dadi maca kitab akhlak, maca kitab tauhid, maca ngilmu-ngilmu ra kita ya rasa maca kitab kuning ya ilmu-ilmu sing nerani masalah keesaan Allah, nerani masalah adabe manungsa terhadap Allah. Niki supaya kita iki semakin tambah kenali karo Gusti Allah semakin tambah. Sehingga ngibadah kita niki saged yakin, saged ikhlas, nggih, saged semangat karena tujuane genah. Kadang-kadang wong iki ngelakoni sesuatu ndak genah karena tujuannya ndak genah. Nek tujuannya genah insyaallah ya semangat karena jelas arahnya, jelas tujuannya, jelas iki akhire semangat. Nek nglakoni ya malih sepenuh hati karena jelas tujuannya. Wa ta'rifu lan ngerti sapa sira bi kelawan ilmu, ngerti ma ing barang amaroka kang perintah sapa Allah ing sira bi kelawan ma min taatihi nyatane saking taat Allah wa nahaka lan nyegah sapa Allah ing sira ngan maksiatihi saking maksiat Allah. Kuwi dadi ngilmu sing ndudoi awakmu endi to perintahe Allah, endi to larangane Allah. Kuwi jeneng ilmu sing manfaat. Wa yurithuka lan kang dadekake apa ngilmu ing sira didadekno zuhdan ing zuhud, zuhud iki maknane benci fit dunya ing dalem donya wa rubatan lan demen fil akhirati ing dalem akhirat. Akhire ngilmu iki ngilmu sing manfaat termasuk ilmu sing ndadekne awake dhewe iki ndak demen karo donya ning demen akhirat. Nih, angele niku. Saiki golek guru sing benci karo donya iki ndak enak. Ya enak tapi ya ndak roh aku. Ya medine enak mending pangga enak. Ngoten. Iki contoh. Contoh kaya Imam Malik. Imam Malik niku termasuk madhab nggih, gurune Imam Syafi'i. Niki panjenengane niki ulama sing internasional cara sakniki. Piyambake diaturi rawuh ning gone Raja Paris, Raja Persi, ngono kaya Paris Persi, pokoke Persi. Terus akhirnya piyambake dihadiahi, dihadiahi jaran karo Raja Persi. Yen jarane jenenge tumpakan sing paling apik dhewe ya men iki jaran. Numpak ki ya mengkur unta kemar jaran, ini arang kading gajah. Tapi jaran sing suwae wong pemberiane raja. Cara kene kiai tukokne mobil presiden ora mungkin mobil iki elek mesti apik, ngono. Elek sing ngeki ya mesti isin. Nah iki Imam Malik niku diparingi hadiah oleh Raja Persi rupane jaran. Akhire dijeleh ning ngajenge daleme ngoten. Santrine tangket angklet. Weh, cara mriki lho nggih. Jarane suwae niki saking pundi? Lah mulih kan ya ngono santrine lugu niki. Oh apik ya. Kowe demen. Nggih remen nggih, tapi nggih mboten kiyat. Wah, peken. Niki jenenge kiai sing zuhud. Jajal saiki mang goleki kiai sing ngono enek apa ora? Lek enek yuh bareng-bareng beguru awake dhewe. Enek. Pamane enek kiai kondang
dihadiahi Pak Presiden Pajero. Mobil sing apian Pajero nggih. Sing apike rapi nemen Pajero. Terus jenengan tanglet, "Ih, weh mobil saya iki enggal." Oh, apa temen? Mang pek. Ukurane ya wong enek sing ngono. Ayo saiki bareng-bareng beguru awake dhewe. Kuwi jan kiai sing zuhdan fi dunya rubatan fil akhirati. Ngaten. Mek bayangan tok. Tapi itulah orang yang istimewa mungguh Gusti Allah. Krana apa? Donya iki lek dibanding akhirat bukan bandingannya. Pun kula aturne bolak-balik. Lek kita sakit mikir tenan dengan hati yang tulus. Kenikmatan donya iki ajane ndi to sing nikmat? Mang goleki. Kacan sama mang sitoke apa sing nikmat? Lek ndek enek. Lek tenan lek mikir ndek enek, masalahe apa? Nikmat kaya apa? Resikune mesti enek. Mesti lek nikmati ndek enek resikune. Kaya ning swarga. Kuwi nikmat yo ndek enek resikune. Ning swarga wong bojone midodarine senajan 100, yo ora susah. Ora mlanjani. Jiaja saiki ning donya bojone loro ngono ta ngampret wonge ndelok. Sitok nuntut ngene, sitok nuntut ngene. Wah, ndak karo-karuan. Jalukane ngene, jalukane ngono dan seterusnya. Ingah ingin plunga, plungo sing lanang. Iki nikmate ning ndi? Ora enak. Lek dipikir ning demen. Demen iki seje lho ya. Wong demen iki ora kudu nikmat. Marahe masalahe kan kuwi. Bangga, bangga iki ora kudu nikmat. Soro, soro iki ora kudu nikmat. Nek contone wong apa kuwi? Wis rapi suwi ra duwe anak, akhire meteng wedi no. Muarem padahal metenge ora penak. Penak, Bu? Ndak to. Kan muarem tapi, malah wong marem ora kudu ora kudu penak. Ngaten iki. Niki ngaten iki. Kok kita iki duwe ngelmu, sing ngelmu mengajak ning awake dhewe kon benci ning donya. Tapi demen ning akhirat. Benci ku artine bondo diguwahi ndak lho nggih. Benci iki ning ati. Wonge sugih ya oleh. Ning kalau di waktunya infak, di infakne yo ora iman. Ngoten. Kowe benci dhuwit dingengene wong. Ndak, gak ngono. Kebutuhan wajib yo harus disempurnakan. Antara benci karo duwe iki beda. Oleh Nabi Sulaiman niku kondang raja sing paling sugih to nggih. Ning piyambake nggih zuhud. Zuhud. Zuhude piye? Nabi Sulaiman iki mboten kersa dahar. Lek pancen bukan hasil keringatnya sendiri. Dadi senajan sugih mblekedu. Kok diarani mblekedu piye? Saiki mang bayangne. Kandang unta mawon, tekele niku emas. Saiki enek sing raja sing kandange mobil emas. Tekele. Ngoten enten to nggih? Kaya ngoten niku. Mulakno Ratu Bilqis niko kalih anak buahe kan diusuli ngeten. Sang ratu, jenengan niku ratu, jenengan niku raja sing kuat. Ditantang Nabi Sulaiman, ngono kok mendel mawon. Ayo kalau kita perangi diperangi. Kita punya tentara yang gagah berani. Ngene niku wonten nggih. Oke. Kita perangi saja Sulaiman. Tapi jenenge raja, ratu, walaupun perempuan juga punya kelebihan. Mungkin apa ya, alibine itu punya menentukan kudu ngene, ngene. Wah, ngono ya. Ning ngene, syaratnya gelem aku merangi. Dhisik dicoba. Nabi Sulaiman ini bener raja apa nabi? Lek pancen Nabi Sulaiman iki ngono nabi, awake dhewe merangi mesti kalah. Ngoten. Bab Nabi Sulaiman nyurati Ratu Bilqis jan ngenyek. Tulisannya soal innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim Allah taklu ngalaya waktuni muslimin. Surat ini dari Sulaiman dengan bacaan bismillahirrahmanirrahim awakmu reneo benar-benar tunduk omong aku jo macem-macem kowe ngono cara kena tantang nang
kudu nyerahkan diri neng laku manut karo agamaku. Dikono ne, anje pegel to raja iki kono. Makno pati boleh merangi ngoten. Akhire krana rapat tentarane usul ngoten niku karo Ratu Bilqis dikeki napa niki? Istilahe pancingan apa boleh ngarani. Saiki ngene, gelem aku merangi Sulaiman. Ning sik dijajal. Jajalen Sulaiman iki hadiah ono mas. Diterima sak truk ngono kene. Akeh mbiyen raja mbiyen sugih-sugih. Ya truke truk cilik ae lho. Dadi wis cetul lah, wis sak cetul pek cara saiki ning mbiyen digledhek mangke. Mangke jaran ngoten iki kok. Kon nerima sak ngono kuwi. Lek iki engko mas engko karo Sulaiman ditampa. Berarti untuk Nabi, awak dhewe merangi. Wis menang. Ning kok ndak ditampa. Jo pisan-pisan wani merangi, mesti kalah. Awake dhewe kok didadekne budak. Mangkene kan wonten. Dijajal tenan, diterni ning gone Nabi Sulaiman, urung teko gone iki wadyabalane utusane Balqis niku kisinan. Ora kisinan piye jarak berapa kilo niku anune. Apa ki latare Nabi Sulaiman ditekel inten emas ngoten niku diterima sak gledekan raya anu to nggih kisinan wis nggih tinggi apa iki golek iki tekele kaya ngono biyane kaya meng emas kabeh terus ngomak kandange jaran kandange unta tekele yo emas kok diterima ditene ora estu ora ditampa Nabi Sulaiman ganeng mulih tak nggih apa ngono arek kok boleh sak estu dongi kok mulih Ratu Bilqis ndak wani merangi wis gelem ra gelem awake tunduk ngono tunduk rono kok rajane sik panggati weh nek nek awake dhewe tunduk ning ya kudu tunduk mangke tunduk saestu Ratu Bilqis malah dadi bojone Nabi Sulaiman on niki wau nyontoni wong zuhud ki ora kudu melarat wong zuhud ki sugih ya oleh wong demen ki nggone neng ati benci ki nggone ya neng ati saiki sampeyan iki kalih apa nggih tempat buang air besar apa jenenge WC niku demen mboten mboten demen to nggih ning bu butuh mesti gawe butuh la upama sampeyan iku demen karo WC WC iki len jalan ning kamar tamu ini kan wonten demen kok pasang ning kamar tamu nyapa kok ben iki kebutuhan saya kok ning kamar tamu yo ndak lah demen karo butuh iki siji bondo iki awake dhewe yo butuh ning ora oleh demen jen demen akhirat ngono karepe niku ngoten bab ngilmu-ngilmu sing manfaati ngongkon demen akhirat donya iki ndak usah dikon mesti demen dhewe biasane kan wonten ning lek akhirat kuwi kudu diperintah kon demen akhirat. Lek kita ki wis duwe ngelmu, sing ilmu ki ngajak demen akhirat, benci karo donya, iku jenenge ngelmu sing manfaat. Sebab ndadekne awake dhewe sok mulya ning akhirat. Ngoten. Lah mulakno ngelmu sing kaya ngono ki gaenen wiritan waconen. Supaya atimu ki tunduk, tunduk kalih ngelmu sing kaya ngono kuwi. Ning biasane ngelmu sing ngene-ngene iso ora tek payu. Ana lha ya. Sampeyan nang njajal ngundang wong mubalig sing ngajine ngene ora bodho mulih ora. Bodho mulih. Ngajine nyinggung tok. Weh, lha iki. Ya metine wong ngaji kudu anu ya kudu ana sing tersinggung. Masalahnya opo? Ya masalahnya wong iki kan ya kalau yang kurang baik kan perlu diperbaiki. Pak pengaji iki ibarate padha karo wong dandakne arit lho. Sampeyan nggawa wesi, arite didandakne nggone tukang pandhe, Pak niki mang damel arit wesi. Ya otomatis gepuki wesine iki, dibuang iki gepuki di anu ngoten niku. Wah, wesi kok gepuki ngono ndak oleh aku. Ya wong aja disinggung, lha jeneng apik kok. Ya digepuki ngono carane kan ngoten iki. Diwareh atine supaya ikhlas. Ngoten iki. Pak biasane ngelmu-ngelmu sing dadekne demen akhirat iki ora cocok karo nafsu. Sing cocok karo nafsu ya ilmu sing kenek nggih golek donya.
ngolakno pondok pesantren iki saiki ora tek payu. Sing payu ya sekolah umum ya iki. Krana sing penak nggih golek dhuwit ya kuwi. Ngene iki. Pun menawa kon iki ngene iki. Makno golek ngelmu sing iso ngono kuwi. Lek wis duwe ngono kuwi wiritana diwaca. Engko atine jen jen napa niki? Jen tunduk. Memang yang benar iki ya yang ini. Sing dikerep karepne pangeran iki ya sing ngene iki. Supaya awake dhewe iki dadi wong sing mulya ning akhirate ana. Rono wong iki lek wis duwe demen ning akhirat, akhire ya golek. Nek golek bondo akhirat. Padahal ati iki mek siji. Ati kan mek siji to nggih? Ati siji lek kon ngadepi loro. Ngadepi apa? Ngadepi donya karo ngadepi akhirat. Engko demene kan ya terbagi. Ngene iki, demene terbagi ning biasane sing gampang didemeni iki sing nyata. Sing urung nyata iki ya Allah wong wis urung karuan ae. Ngoten iki bahasane. Wis urung karuan padahal wis ditulis ning Quran, diterangne ning kadise Nabi. Urung karuan, tapi itu pasti ada. Wong wis sing dawane pangeran kok. Ngoten. Kantun awake dhewe kon percaya. Pak wong kula cirone to barang lek sing kon percaya kuwi mesti sik urung genah. Lek sing wis genah ora usah dikon percaya. Masalah apa? Wis percaya ora usah dikon marai wis genah. Contone kaya urip ning donya kuwi butuh donya. Nene, sok urip ning akhirat ya butuh akhirat. Lah, golek donya kuwi manggone ya ning donya. Golek akhirat manggone ya ning donya. Apa lek wis ning akhirat enggak iso lho golek bondo akhirat iki wisan. Yo ning donya kene. Mula tugas iki kados sing riyene kok kudu dibagi wektu iki. Sing nggih golek donya pirang jam, sing nggih golek akhirat pirang jam, sing nggih istirahat pirang jam. Niki kita kudu pinter bagi. Ngene. Mon. Lah melakno ning kene kon kon selalu ndadekne wiritan ngelmu-ngelmu sing iso ndadekne kita niki benci donya demen akhirat. Masalah demen donya ki ndak usah dikon wis demen. Lek iki akhirat diperintahne. Lah niku jenenge ilmu sing manfaat. Wa yubsiruka lan kang ngeruhake apa ngelmu ing sira bi uyu bi nafsika kelawan cacate awak dhewe ira. Wa afati akmalika lan ponco bayane pira-pira ngamalira. Wa maka yidi aduwika lan sandupayane to tipu dayane musuh ira. Lah ngelmu sing manfaat ya kuwi ngelmu sing iso ndudohi ning kekurangane awake dhewe. Sing normal. Sing normal apa sing biasa ini? Sing normal to sing biasa ini? Wong ki ndak roh karo eleke dhewe. Roh eleke wong liya. Nek karo eleke wong liya kuwi gampang roh. Tapi karo eleke awake dhewe ndak roh. Iki ngelmu sing ndudohi ning kekurangane awake dhewe ikulah ngelmu sing manfaat. Mula dhisikne wong ki goleki eleke awake dhewe, goleki eleke keluargane terus disempurnakan. Itulah yang akan menjadi sempurna. Ning biasane sing umum sing digoleki eleke wong liya, lek eleke awake dhewe ora di ora digoleki. Menawa Umar bin Khattab dawuhne hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Teliti nen awakmu sadurunge besok diteliti karo Gusti Allah. Lek wis kadung dititi Gusti Allah awake tindakne timek kurpukat kaget. Waduh, masalah. Kuwi mbiyen tak lakoni ya. Gusti Allah ya kok roh to. Eh, masalah kuwi ya iya mbiyen. Ngoten. Tapi digoleki saiki apa to kekuranganku? Apa to elekku? Terus lek pancen elek membutuh ditobati, ayo tobat. Terus menyiapkan diri saya kapok tenan Gusti. Kula perbaiki lakon aku, tak nglakoni sing api-api. Supaya sok ndak anu. Ndak getun, mulai kadung mati malah getun. Mbok yo ngene iki urip meneh aku tak nglakoni sing apik, malah ngono, timbangane ngono, saiki tak guliane. Elekku sengko iso tak perbaiki. Ponco bayane ngamal. Ngamal iki enek sing rusak.
termasuk dipamerne, gigi sombong, amal perbuatan iso rusak. Rusak iki maksude ndak oleh ganjaran. Mek nggugune kewajiban tok krono dipamer-pamerne. Bab lek dipamerne iki berarti lek ngamal ora krono Allah, malah krono karepe nafsu. Krono jen dilem, krono jen diweh, krono jen didadekne ngene, didadekne ngono dan lain sebagainya. Lah kuwi digoleki. Aku mbiyen aku ngibadah ngono kae niatku apa to? Goleki. jen ero. Nah iki sing angel teng mriku niku. Mulane kuwi diarani ilmu sing manfaat. Ngoten. Terus tipu dayane setan iki piye? Lah kuwi kudu roh awake kudu prayitno. Setan niku mesti njlomprong ne dumateng anak Adam karena musuhe ngoten. Wa hadzal ilmu tawi ikilah ilmu iku sabitun tetep apa hadzal ilmu fil kitabi ing dalam Quran wa sunatilan ing dalam hadis wa kutubil aimatilan ing dalam pira-pira kitabe pira-pira imam ulama-ulama sing gelem nulis niku enten ngelmu-ngelmu sing kaya ngono kuwi nggih ditulis Quran nggih wonten Quran malah komplit tergantung lengar tekne awake dhewe hadis nggih wonten monggo niku dipelajari supados napa niku kita sakit bener-bener ngerti dalan bener ya bener-bener ngerti dalan bener akhire dilewati nanten waqot jamaahu lan teman-teman ngumpul lagi ing hadzal ilmu sapa al-imamu al-Ghazali Imam Ghazali fil kutubi ing dalam kutubin dalam biro-biro kitab Imam Ghazali al-ghazimatil qadri kang agung pangkate al-kabirati tur kang gede kitabe al-khoti roti kang din kuatirake ngindaman mungguwe wong lalu kang iku tetep duwe iman basiratun utawi peningal ati fidini ing dalam agama warusuhun lantu mancep fil ilmi ing dalam ilmu iki ning kitab Imam Ghazali kathah sing dimuat kados ilmu-ilmu sing kaya ngoten niku terutama wonten ing Ihya Ulumuddin kitab Ihya Ulumuddin niku komplit lek kita sakit ngamalin niku kabeh ya wis Quran wis katut kabeh teng mriku. Manten. Benah teng mriku. Sampai noto ati, sampai nambani penyakit ati napa teng mriku wonten. Kantun melajari kemawon. Wa kamalun lan sampurna fil yakini ing dalam yakin. Kuwi wong-wong kuwi sing kaene maca. Fawadhib mongko netepana sira ngalamu tola atiha ing atase matla'ah utawa ningali maca kitab kutubul Imam Ghazali niku kutubul adhimah ngadhimatil qadri niku kandungan Imam Ghazali niku wau dipelajari kabeh ing kanat lamun ana iku laka keduwe sira apa himatun cita-cita utawa tujuan fi sulukit tariqi ing dalem ngambah dalan rot lek pancen kita iki duwe cita-cita tenanan, duwe tujuan tenanan nglewati dalan akhirat sing bener, ya ikulah sinaunan kitab Imam Ghazali. Lek iso kok Quran ya Quran monggo. Dan baru batun lan demen fil wusuli ing dalem tumeka ila marati bitahqiqi maring pira-pira derajat hakikat. Wis angel kabeh iki pokoke. Ngene iki. Angel iki atine ndak anu apa ki ndak nampa. Apa? Lah kuwi wis anune ulama nggih. Amane dhewe tu ulama ngelamak lek awake dhewe. Ngelamak karo ulama kan siji. Lek ngelamak iki gampang ngenyang. Di kaun ngene lho, apa ndak ngoten apa ndak asal to. Ya sing ngono kuwi. Ngoten lek pengine pangkate dhuwur ya lakone nggih ngados ngoten niku wau. Ngoten. Pengin usul ki mana nyampe ning gone derajat hakikat lan iki kita sinau kitab Ihya Ulumuddin niku wau utawa kitab-kitab sing ngandung ilmu sing kados ngoten niku wau lajeng kita tindakaken kita ngamalaken insyaallah nggih padha dening mriku wa qading faradat lan teman-teman dhewe apa al-kutubu pira-pira kitab al-Ghazali kang basa kedue Imam Ghazali mimpeni kutubil muhaqqiqina saking antarane pira-pira kitabe ahli nyatake kabeh fisufiyati ing dalem ahli tasawuf bil jam'i kelawan den kumpulake wa tahriri lan den bersiake wa usul ta'thiri lan hasile pengaruh
fi zamani ing dalam zaman al qasiri kang cendhek apa zaman. Iki zamane kan zamane iki wis mentek. Berarti ndang dipelajari kitab niku ndang dipun lampahi. Insyaallah niki mengke badhe mempengaruhi dumateng kita ingkang bener-bener duweni cita-cita pengin tumeka ning gone derajat hakikat. Tumeka ning gone napa niku wau nglewati dalan akhirat sing bener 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 ping telu nggih sing bener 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 lha niki nggih liwate teng mriku niku nggih mbok pilih niki ingkang saged kula aturaken mugi-mugi kita sedaya iki nyelot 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 munggah nang kembah ku nyelot wedi yo nerang niki nyelot wedi yo mare awake dhewe ndak teko kono aku lerung teko niki ben nerang niki kowe kok wani-wani nerang jajane yo penak aku ndak nerangne maca maca niki sing nerangne panjenengane kula namung maca niki namung maca ngoten niki ning yo usaha usaha supaya kita sakit ngelampahi menapa ingkang dipun serat wonten ing niki nggih pindah malih mugi kita sedaya dipun maringi ikhlas dipun maringi semangat nggih dipun maringi napa menika nggih utamine ngene iku ikhlas niku pun caket muni malih nggih sing penting ikhlas semangat lan sepenuh hati anggenipun nglampahi menapa ingkang dipun perintah dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten kirang langkungipun utawi kirang sopanipun nyuwun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.